niku sampeyan iso metung, sampeyan iso mikir. Ngoten. Pripun kok iso kedadian kaya ngene iki? Sampeyan arep belani sapa? Sampeyan arep belani Prabu Baladewa? Ora masalah, ora masalah. Sampeyan mungsuh karo kula. Jajal ye. Buktake wong Depok kene. Antasena karo Bagong iki menang sapa? Nek menang sampeyan, Piyai Swinakae wis nglumrahke. Lumrah Antasena Satriya. Nek menang kula, sampeyan isin selawase. Ngagung muga ngayomana marang Praja Ngamarta saisinipun. Nun mangke Koko Prabu dereng sawetawis dangu rawuh paduka Kanjeng Koko Prabu jimat sesemban kula. Koko Prabu pengayoman kula ing Ndorowati rayi para Ngamarta ngaturaken pasegan panakrami kunjuk sandhap padha paduka Kanjeng Koko Prabu Sri Bathara Kresna. Ya jagat nangis tungkara wayah Bathara jagat. Nun inggih Yayi. Sakalangkung bombong raos sing manahipun ing Raka ing Ndorowati. Dupi kula tampi timbalanipun paduka Yayi kadang kula ing Ngamarta. Asong paseganipun Yayi Prabu sampun kula tampi akarya bombong bilawaning manah mboten langkung. Keparenga kula ngaturaken puja pangastawanipun ingkang Raka kunjuk ngersa paduka. Kula pundi Cundaka Panglingga Murda amawahana kabagyaning gesang kula. Mboten langkung kasekecakno anggen jengandika lenggah Koko Prabu Ndorowati. Kawula nun inggih Yayi. Sampun mboten kirang prayogi pisawanipun ingkang Raka ing Ndorowati dinten sakmangke menika. Miwah Koko Prabu ing Mandura. Rawuh paduka kula ngaturaken karaharjan tedhak wonten ing Praja Ngamarta Koko Prabu. Jagat wajisaning Bathara wayah Bathara jagat Pathik Indra Jaladewaku. Yayi. Tansah pinanganing kawidadan niring sambi kula sawanipun ing Raka ing Mandura tebih saking Rubeda Durga Mendhak Kalasirna. Namung keparenga kula ngaturaken salam taklimipun ingkang Raka kunjuk ngersa paduka Yayi Prabu kadang kula ing Ngamarta. Koko Prabu sampun kula tampi akarya bombong raos sing manah mboten langkung kasekecakno anggen jengandika lenggah wonten ing Datulaya Praja Ngamarta. Sampun mboten kirang prayogi pisawanipun ingkang Raka ing Mandura. Dinten sakmangke menika wonten Praja Ngamarta. Kresna kakangku. Aku maturake sembahku katura. Kresna kakangku. Ora Kudara iya. Aku maturake sembahku katura. Dimas kadangipun Kakang Yayi Werkudara. Kresna kakangku piye? Yen peranganing para raja para nerpati ingkang padha rawuh titik lenggan sakmangke mudune para nayaka Punggawa munggah Yayi Prabu Darmakusuma ngaturake sembah kalawan pun Kakang tak tampa kanthi lega-legawaning ati. Nanging kok Dimas Werkudara ngaturake sembah kalawan pun Kakang nuwun sewu Yayi paripaksa sembahing siadi ora ndak tampa. Aja lara atimu lan aja gelo rasamu. Sebab apa? Yen pancen aku darbe keluputan-keluputanku apa paringa dawuh. Upama aku kudu nampa pidana bakal tak lakoni. Aja kaduk ati kajroning menampa. Yektine sira Dimas ora luput tumrapun Kakang, nanging ngerti ya. Wong sak jagat iki padha pirsa yen siadi iku ora nate nyembah marang sapa wae, malah jagat iku wis dadi paseksen. Ora ana ingkang mbok sembah kejaba Sang Ruci Bathara. Yen nganti siadi dina iki ngaturake sembah kalawan pun Kakang rak jenenge aneh-aneh to Dimas. Mula tinimbanganipun Kakang nampa sembahmu mengko gek ana apa-apa sing tak sandhang. Paripaksa pun Kakang ora nampa sembahing siadi. Nanging genepi jejering wong tuwa kelawan taruna. Pangestuning pun Kakang wae tampanana. Ora sudi. Ora sudi piye? Sing jeneng wong tuwa ora nampa sembahi taruna. Wong tuwa ora nampa sembahi anak utawa sing luwih enom. Mangestanana karo bocah enom ora bakal ndayani. Mula yen to kowe ora nampa sembahi Werkudara, kowe ora usah mangestoni karo Werkudara. Oh ngono ya pancen adile kudu ngono. Ora ketang sesak rasaku lan tida-tida menipun Kakang bakal nampa sembahing siadi. Sembahmu tak tampa nadan ora kanthi lega-legawaning ati. Pangestuku tampanana Werkudara. Wenehna ngono kapan-kapan tak jupuke. Wis. Iki mung yen dereng wae kriwikan dadi grojokan geguyon dadi tangisan. Kresna,
kula wonten dawuh Koko Prabu. Mesti lho dadak mbok perceka. Werkudara ngaturake sembah kanthi lahir batin mesti dadak mbok ubeng-ubengke nganggo rembugmu. Mula tampanen ora usah dadak nganggo werna-werna. Mengko damal ora prayoga kedadeane. Werkudara, nggih. Piranganing Pandhawa ingkang banget nabet ana ing penggalingipun Kakang mung sing Dimas Werkudara. Ya. Mulai ento nganti ora gojek karo Siadi, rasane kok kaya godhang Werkudara. Sembahe Werkudara tak tampa kanthi lega-legawaning ati pangestuku tampanana. Wah, ndak gegem dadiake jimat. Prayogakno gun melenggah. Iya, Werkudara kaya wis ora kurang kepenak pratanipun Kakang Praja Ngamarta. Bule kakangku. Aku ngaturaken sembah, aku katur bule kakangku. Tolong ngaturaken sembah pungsal wangsul kok mboten dipun wangsuli pancen tak jarak. Lho. Dipun jarak kados pundi? Lho, Siadi ngerti dhewe. Yen to asmaning Nata Mandraga kuwi pirang-pirang Baladewa, Waning Pinto, Wasi Jaladara, Anampa Krasana, Karsana, Balarama, kuwi jenengku kabeh. Nek bule kuwi sirikaning pun Kakang. Lah kok disebut sanggon-gon iki karepe piye? Werkudara. Nggih. Mbok yo aja nyebut bule to, Dimas. Ngerti to yen bule kuwi sirikaning Koko Prabu. Asmaning Koko Prabu ki pirang-pirang Balarama, Baladewa, Waning Pinto, Wasi Jaladara, Anampa Krasana kuwi asmaning Koko Prabu kabeh. Ning aja mbok sebut nganggo bule. Kakangku, Werkudara piye? Yen pancen kowe ora gelem wujud bule, kowe aja nesu karo aku. Ning kowe nesu karo sing gawe urip. Mergo sing menehi wujud bule kowe kuwi sing gawe urip. Yen kowe ora trima wujudmu bule, tegese kowe ora nampa uripmu. Monggo wong urip ana alam padhang kuwi uripe ora utang, ora njaluk, ora ngemis. Mung satrema urip diparingi karo sing gawe jagat. Mong mula bungah susah bejo cilaka sugih miskin apa wae sing diparingke karo sing gawe urip tampanen kanthi ikhlas. Wah, sajeke urip kowe dadi wong ora bakal ketrima uripmu. Wis malah mejang sing ora-ora. Tuwa pun Kakang timbane Siadi. Werkudara, nggih. Ndak tampa pangestunipun Kakang Tampanana, ndak gegem dadiake jimat Koko Prabu. Nadyan kula ngaturaken sembah pangabekti Koko Prabu kekalih Arjuna ndak tampa pangestunipun Kakang Tampanana. Ya Janaka ndak tampa. Ora liwat pangestunipun Kakang Tampanana. Kula pun dinggo jimat paripin dayanana ing kasantosan. Koko Prabu saestu adamel gugup gagap guragapan raosing manah dene rawuh paduka ingkang sengkan-sengkan datanpa pepoyan. Upami alit utusan gandhek sak kembaran agengipun utusan Nayaka bilih paduka parang badhe tedhak wonten ing Praja Ngamarta. Saestu kula nedya ngrakit Arata Kencana kinarya medhok paduka Kanjeng Koko Prabu. Jagat wasisaning Bathara wayah tur jagat yayi. Nadyan nembe kawiyos sing pangandikan kemawon bebasan sampun tumplak punjen sinundul puyuh manah kula. Bombong ingkang tanpa pepindhang. Hembanipun kados dene kejugurgan wukir sari kelepaning samudra madu. Namung semantena kula suwun kanthi sanget tata upacara ning kaprajaning mekaten menika kula mboten satrepipun menawi kapisungsungaken dhateng Raka ing Ndarawati. Krana pangraosipun ing Raka ing Ndarawati pendhak-pendhak kula sowan dhateng negari Ngamarta tanpa beda kula menika wangsul dhateng negari Ndarawati. Mangsa kula ingkang katetepaken benjang menawi para Pandhawa kadang kula wonten wekdal ingkang mirunggan tumuntun badhe tedhak tetinju dhateng Praja Ndarawati. Matur sembah nuwun tanpa pepindhan. Diningkang saklajengipun kepareng hamba barana ingkang sejati menggawi gatosipun menapa dene paduka kepareng rawuh wonten Praja Ngamarta menawi kepareng kawedharing kathah tumunten kababarna nanging mrawi wadi tumraping para kadang sentana monggo Koko Prabu kula kanthi manjing saklebeting kedaton pepanggihan catur netra kawan ingkang rayi Ngamarta. Wale-wale menapa ingkang sepisan sawanipun ing Raka Indrawati menika tetinju dhateng yuwananing kadang-kadang kula para Pandhawa dene ndungkap ing ngangka kalih. Wale-wale menapa sawanipun ing Raka Indrawati menika namung badhe nyuwun senjata pitulung dhateng kadang-kadang kula para Pandhawa sabab udakawis sampun tricandra klenganing go dinten sakmangke menika negari Ndarawati kados nandhang pepeteng. Mongko ingkang Raka pikantuk sasmitaning Jawata inggih namung para Pandhawa ingkang suka sabiyantu dhateng botripotipun ing Raka Indrawati. Menggo suraos kados pundi dene mekaten wiyosing pangandika paduka Kanjeng Koko Prabu. Ngamuti bilih para Pandhawa menika bebasan ngendika seklimah tindak sepecak mboten nate kantun tansah tetarosan lan paduka Kanjeng Koko Prabu.
Nanging sabab menapa dene Paduka paring dawuh bilih badhe nyuwun senjata pitulung dhateng para Pandhawa menapa boten nami kuwalik. Bilih sampun wonten 3 candra tenggal gandika dinten sakmangke menika negari Ndarawati kados nampi welaking Jawata. Negari Ndarawati nados nampi pagebluk. Kathah para kawula ingkang sonten sakit enjing kapraloya, enjing sakit sonten ketiwasan, mongko sampun madal saliring usada. Mangsa kala ingkang sampun kula tetepaken ingkang rangka nglampahi sari nalite sesemek ron raja mula bebantal boto sarimbak. Jroning nglampahi semedi menika kala wawi ingkang rangka nampi sasmitaning Jawata. Bilih negari Ndarawati saged waluya nirmala temajati jati temamulya menawi para Pandhawa ingkang suka sakbiyantu bot repotipun ing Raka Ndarawati Yayi. Mboten namung kula badhe ngetingalaken labetanipun Yayi Kresna babar pisan mboten. Namung sampun marambah makaping-kaping pendak-pendak Pandhawa menika nampi pepeteng. Yayi Prabu Kresna ingkang saged madhangaken pendak-pendak Pandhawa menika nampi ribet. Yayi Prabu Kresna ingkang saged ngudari ribet menika kala wau. Ategesan kawisipun ngamarta Ndarawati menika kali-kali ingkang tunggal, tiganipun ngemor menika Mandura. Mila seru sanget sinambya metang dhateng lelabatanipun Yayi Kresna. Kula matur kersa Paduka Yayi Prabu, wonten suka liraning penggalih Paduka Yayi Prabu. Kepareng ngamaring ngampil wujuding pustaka jamus miyang jimat kelima sada. Koko Prabu kasinggihan mekaten. Namung semantena kula badhe tetarusan langkung rumiyin kaliyan kadang-kadang kula sekawan. Jernyatanipun Pandhawa menika sekawan cacahipun. Werkudara, nggih. Piye Dimas miturut petunganing Siadi? Wah. Yen pancen Werkudara mbok dawuhi munggah gunung, jegur segara aku ora bakal wegah. Waton dadi sarana waliyaning praja ing Mak Ndarawati, aku sagu. Semanurgi kula kok Prabu. Kadawan beto barang yang awrat kula mboten badhe selak wonten dados sarana waliyaning praja ing Ndarawati. Semanturgi kula sagah nglampahi ing tebih kinados sarana waliyaning praja ing Ndarawati Koko Prabu. Semanturgi kula Koko Prabu. Nadyan bebasanipun manjing tumangan kula mboten badhe selak wonten dados sarana waliyaning praja ing Ndarawati. Ingkang mekaten mugi kepareng mbabaraken Pandhawa kedah menapa tuwin magepokan kaliyan pustaka jamus miyang jimat kelima sada. Jumbuh kaliyan dawuhipun Koko Prabu Mandura. Sasmitaning Jawata ingkang sampun kula tampi, negari Ndarawati saged waluya nirmala temajati jati temah mulya. Menawi ingkang Raka Ndarawati amboyong pusaka ngamarta wujuding pustaka jamus miyang jimat kelima sada. Badhe kaboyong dhateng negari Ndarawati kasinggihan mekaten. Wondene pigunanipun menapa? Wanter sabdaning dawa ingkang sampun kula tampi. Negari Ndarawati saged padhang menawi pusaka ngamarta pustaka jamus miyang jimat kelima sada menika dipun dadosaken tumbal wonten ing praja Ndarawati. Dereng ngantos paripurna anggen kula nampi sabda pangandika Paduka. Menika kadidene wonten sowanipun Panakawan Petruk ingkang abyantura ngersa Paduka tuwin ingkang rayi Koko Prabu. Kula ugi kaget Yayi. Dene Petruk sowan mongko tanpa tinimbalan. Nanging Petruk menika panakawanipun para Pandhawa, Petruk menika panakawan Ngamarta. Mila awon selpat leres tumuli katimbalana menapa wigatosipun sowanipun Petruk wonten praja Ngamarta. Petruk kanthong bolong sawise asu ingkang dadi napas sasat ingkang dadi riwe. Padha raja sapraptanira panakawan Petruk kanthong bolong. Nun amit pasang Kalimantabe tinebena ing ladoni dumawahing tawang tuwang sinuwun. Linepatna ing tulak manu. Menawi wonten lepatipun ingkang abdipun Petruk diagung pangaksami jar kula menika namung Panakawan, kula menika namung batur. Mila menawi wonten lepat anggen kula sowan kiranging tata krami kiranging unggah-ungguh nyuwun pangapunten kula ngaturaken sembah bekti kula kunjuk. Iya Petruk ndak tampa. Ora liwat pangestu ning sun tampanana kula pundi nggo jimat paribeh. Dayana ning kasantosan Panakawan Bagong padha raja sapraptamu Panakawan berkah pangestunipun sinuwun Prabu Darma Kusuma nering sambikala sowan kula tebih saking Rubeda kepareng kula ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk menawi wonten klentha-klentunipun anggen kula ngabiyantara jer kula menika namung batur kula namung Panakawan sinuwun. Iya Bagong ora dadi ngopo ndak tampa sira ngaturake sembah
pangestuku tampanana. Kula pundi nggo jimat paripe dayanana ing kasantosan. Iya Panakawan Bagong prayoga nunggonmu lenggah. Petro Kantong Bolong Podararjo sapraptamu. Pangestunipun Ndara Baladewa wilujeng bekti kula kunjuk ya tak tampa. Bagong padha slamet. Pangestunipun Ndara Baladewa wilujeng bekti kula kunjuk ya tak tampa. Petro Kantong Bolong Podararjo sapraptamu. Pangestunipun Sindarawati wilujeng bekti kula kunjuk sinuwun. Iya ya Petro tak tampa. Pangestuku tampanana ya Petro. Nggih, kula pundi nggo jimat paripe. Panakawan Bagong Podararjo sapraptamu. Sinuwun Ndarawati menika. Iya Bagong. Wah, nggih. Wilujeng den bekti kula kunjuk. Iya ya Bagong nak tampa pangestuku tampanana ya Panakawan. Kula pundi nggo jimat paripe dayanane ing kasantosan. Tak takon karo kowe Bagong. Wonten dawuh, Kowe iki wong tuwa apa bocah? nun nggih tiyang sepuh. Nek wong tuwa lek mung ngabdine negara Ngamarta iki wis suwe apa durung? Walah wis ora iso diitung, Den. Lek kula ngabdi niku wiwit Ndara Pandhawa isih cilik ngantos Ndara Pandhawa saiki pun dewasa kula ngabdi Ndara Pandhawa. Mestine kowe ngerti tata krama. Ah mestine ngertos. Kena ngapa kowe sowan ratu ora laku dodok? Malah Yai Prabu Darmakusuma mbok jak salaman ki ambek ratu iki kancamu apa piye? Nah kuwi gong masalahe ning kono kuwi. Wong nek ora ngerti tata krama iki kaya ngono kuwi. Terus niki pripun? Nek pun kebacut kula jak salaman pripun? Kudune kowe ngerti tata krama. Dienggo patuladan para kawula liyane mbok menawa sowan marang Nalindra. Sowan Nalindra ki eneng tata kramane, eneng unggah gue, laku dodok nyembah. Arep dikaya ngapa? Kuwi Nalindra ingkang mangreh para kawula sanegara Ngamarta. Nggih nyun ngapunten nek wonten lepate. Sesune ora dibaleni. Mboten. Saiki melu dukane Ndara Baladewa. Kosek aja ngono. Sinuwun Mandura ki duka terus aku muni nyuwun pangapunten ki maksudku wis ben gek lerem. Ning nek aku kon mangsuli dadi geger iki engko. Dadi geger mergane. Lho, dasarku ana. Dasarmu apa? Sinuwun Darmakusuma tak jak salaman ki ora gerah penggalihe, ora lara atine. Kok iso? Nuwun sewu sinuwun. Apa Bagong? Kula nyuwun ngapunten wau kula ming salaman. Ora dadi ngopo? Do krungu ora we. Dek iki ya daya, aku ya daya, padha-padha entuk wedang segelas. Ngono lho. Tur panjenengane iki Nalindra Liyan Praja. Iki bosku, iki juraganku. Saben dina tak mong, saben dina tak tutke. Wong dhek tak jak salamane ora masalah kok wong kono-kono geger. Kuwi lho sing tak ora tepati tak senengi. Dheweke ora ngerti piye to kedekatanku selama ini. Selama ini karo Sunan Prabu Darmakusuma. Nggih Den nggih. Iya Bagong. Sapa sing meteki sukune nek kesel? Oh. Asu, aku. Jejak salaman masyarakate ora masalah. Apa duwe dadi ratu kudu sembah-sembah. Kudu didol laku dodoki. Nek Sunan Darmakusuma sipate ora ngono. Nggih sinuwun nggih. Iya. Ah. Wong nyembah ya ora apa-apa ora ya ora apa-apa kok panjenengan niku geger. Lho, sirku ki ming jejege marang peraturan hukum negara Ngamarta aja nganti kawula liyane padha melu-melu. Nek kawula liyane do nyembah mboten napa-napa. Kula niku mergo saking cedhake kok. Dadi ora masalah. Ya ora perkara ya wis aku ming takon kok. Ora usah getak-getak. Omongan alone iso. Nek ora dadi perkara ya wis. Ngono penak ora pocen. Omongan sero iki marahi tensine munggah. Kuwi sing marahi do ora rukun ki omongane do seru-seru ngono kuwi. Lembah Mana andhap asor kuwi sandangane wong Jawa. Ngono kuwi apik. Sing diwangsuli ya kepenak, sing nampa pangandikan ya ora bakal runtik atine. Urung-urung kok. Ha iya ora apa-apa. Ngono sing dak omong mesti nesu. Monggo katuran dahar sak-sak wontenipun. Ayo ngono, tonggak gelak kono. Kok Prabu? Nggih. Nadyan namung seklimah nanging lebet lho aturipun Bagong menika. Jero ya. Pedro, dalem, slamet. Wilujeng bekti kula nggih, Den. Yo, Bagong. Nun, Slamet kamu. mantenipun Ndara Werkudara wilujeng. Yo, penakno. Sampun mboten kirang kepenak. Lho, kata-kata nira ketok nek cedhak ta, Tru. Selamat lho, selamat. Kono pangkate dhuwur lho. Senopati lho. Senopati Ngamarta iso Ndara Werkudara lho. Petruk Raharja, pangestunipun Ndara Janaka wilujeng. Bagong slamet.
Wilujeng Den, bekti kula kunjuk. Iya ya tak tampa prayogakno. Nun nggih. Nun nggih. Wale-wale menapa sinuwun? Sowan kula menika mboten saking pikajengan kula piyambak. Namung dapur kula menika dipun utus dening Bapak Semar. Bapakmu utusan lawan sira. Nun nggih. Ya gene utusan apa? Bapak menika nuwun sewu. Kula tak nirokke suarane bapak ampun nganti ana tetembungan undhaking pawarta sudaning titipan. Undhaking pawarta sudaning titipan kuwi piye? Upamane undhaking pawarta upamane jaman sakmangke menika sampun lembrah. Kidul desa ana ula gedene sak jempol, mengke tekan tengah desa ana kabar ana ula gedane sak lengen. Mengke tekan lor desa wis ana kabar ana ula gedene sak glugu. Kabar kalian kasunyatan menika mboten sami utawi jaman sakmangke dipun sebat hok. Hok iki kabar ora nyata, Sudaning titipan menika malah sampun dados adat budayanipun kula lan panjenengan. Tegese piye? Saka dhuwur grojok-grojok tekan ngisor tetes. Menika sampun kelampah wonten pundi papan. Ning sak saged dipun cali. Iya. Mula napa sing dikendikake Bapak ajeng kula aturke kanthi waloka terwaca mboten ajeng kula tambahi, mboten ajeng kula suda. Bapakmu kena ngapa, Petro? Bapak menika sampun wonten setunggal candra menika kaya wong lara ning ora lara, kaya wong masuk angin ning jane waras. Longok-longok wonten ngajeng griya, tenguk-tenguk ora mobah, ora musik, mboten siram, mboten nendra utawi sare. Ming tetenguk wonten ngajeng griya. Pendak-pendak dicaosi daharan boten didahar, dicaosi unjukan boten diunjuk. Hakanan sing kaya ngoten niku dadekake kuwatiring Petro gareng kali Bagong. Tumuli kula ngejak kakang kula gareng yo reng yo Bapak disowani yo Gong yo. Wong telu sarujuk sowan ngersanipun Bapak terus nyuwun prisa kalian Bapak, Pak, eneng apa? Bapak kok sedih iki jane mikir apa? Kula nek Bapak duwe kepinginan kuwi Bapak paringa dawuh pengen apa kersane piye mengko anak-anak sing budidaya nyukupi apa sing dikeparengake dening Bapak. Bener Peto nggih. Ha bibar menika Bapak menika terus krekel-krekel unjalam began terus bareng niku paring pangandikan kali Petro. Ngene ya Le. Jane aku meneng wae iki aku ora mikir kowe, jane aku meneng wae iki aku ora mikir kulawarga, aku ora meneng wae iki aku ora mikir apa-apa. Ning aku mikir marang kahananku. Aku ki mbiyen nek gelem dadi dewa wis dadi dewa. Ning gandeng aku ki gandrung marang karukunan, gandrung marang katentreman, gandrung marang kamanunggalan mula aku trima dadi pamong. Momong para satri ngatetken ati suci pepayung budi rahayu. Wiwit saka Sang Marteng jagat Prabu Rama Wijaya tak mong wis paripurna. Terus aku momong ya kuwi mbah-mbahne para Pandhawa. Nganti tekan para Pandhawa iki sing paling suwe tak mong, sing paling suwe nampa pangudangku kuwi para Pandhawa. Pandhawa ki satra ing tekan ati suci pepayung budi rahayu. Nganti Pandhawa entuk negara Ngamarta, aku melu mukti ngawi bawa melu dandan negara Ngamarta. Ngamarta kuwi mbiyen negara ingkang adil, makmur, warata, tias bagya mulya, manunggal tetunggalan. Kerukunane kebak ning negara Ngamarta wekasan disebut negara ingkang gemah ripah loh jinawi karta tata tur raharja. Ning jaman saniki kok wis beda. Semar niku susah, aku susah terus. Nek ndi wis ora ana kerukunan, nek ndi wis ora ana katentreman, nek ndi wis ora ana kamanunggalan, kabeh mung bujung marang karep pribadine. Mongko mentala ngidak-idak sanak sedulur, ngidak-idak tangga teparuh, ngidak-idak kanca rowange perkara bab ingkang sepele. Malah kepara akeh-akeh ming perkara dhuwit ewon wae nganti mentala ngilangke nyawane sanak kadang sedulur. Lah kaya ngono kuwi ndadekake prihatin atiku. Kahanan Ngamarta ning kaya ngene iki nek tak nengke wae ora nganti sak siring bawang sak umuring jagung sak uruping damar Ngamarta iki bakal rubuh. Nek Ngamarta rusak sing dicucuk sapa? Semar. Ngamarta kepengin tak balekke meneh dadi negara ingkang kebak karukunan, kebak katentreman. Kawulane padha urip matsinamatan daya dinayan tunggal ceta rasa karsa lan karyane. Ora nyawang bedaning panembah, ora nyawang bedaning kulit, ora nyawang bedaning tata basa, ning kabeh tetep manunggal tetunggalan sayuk rukun ngangkat negara Ngamarta. Mula aku pengin bangun kayangan.
bapak ki wong ra duwe kok arep bangun kayangan ki mengko gek-gek njaluk bantuane anak-anak. Ning sadurunge kula matur bapak wis ngendika kowe aja kaget. Aku bangun kayangan ki ora kok papan sing magrong-magrong. Dumadi saka jamrut hergeni mutiara mas kencana ora. Ning aku bangun kayangan iki pengen bangun papan sing uripe para menung titah mau embane kaya eneng kayangan. Kayangan iki kebak ing karukunan, kayangan iki kebak ing kamanunggalan, kayangan iki kebak tresna asih marang sak pepadane kaya gesang wonten ing kayangan. Lah aku pengen mujudake negara Ngamarta iki kawulane uripe kaya ngono kuwi embane ana ing kayangan. Lah terus pripun, Pak? Nek pancen pun niat kaya ngoten, syarate pripun, sranane pripun? Kowe tak kongkon aturana Pandhawa rawuh ning Karang Kadempel sinambi mundi pustaka Jamus miyang jimat Lima Sada. Kok Pandhawa dadak rawuh teng Karang Kadempel wigatose napa, Pak? Tru kawula butuh dibiyuki Barana Picis. Kawula ki ora butuh dibiyuki apa-apa diwenehi derajat pangkat. Ning kawula ki butuh dicaketi rasane, butuh dikarohke atine karo para pengarepe. Dicedhaki rasane, ditanting atine, karepmu piye, sirmu ngopo, ayo to, tak tampa apa kampang gresahmu para kawula niku kawula bakal percaya karo pangarepe. Nek pangarepe kaya ngoten niku kawula bakal sengkut gumregut bangun praja, bangun negara, mujudake negara ingkang adil, makmur, warata, tyas bagya mulya. Mung ngestu padha dawuhing Bapak Semar keparenga sinuhun Prabu sak kadang kadeyan kula dherekaken rawuh wonten ing Karang Kadempel sinambi mundi pustaka Jamus Lima Sada ngrancakaken wewangunanipun Kyai Semar Badranaya anggenipun kepengin bangun kayangan wonten negari Ngamarta mriku supados mujudaken kawula ingkang adil makmur warata tyas bagya mulya ayom ayem tentrem boten wonten menapa-menapa cekap semanten atur kula kunduraken dhateng Pranatacara matur sembah. Petro dalem apa ingkang dadi ini bapakmu kuwi luhur. Nggih, kula dhewe ya. Kula niku purun diutus teng Ngamarta mergo kula pikir gayane bapak niku apik kok. Iya, pancen bener Panakawan. Nggih. Ning gandeng Pandhawa kuwi 5 cacahe. Nggih. Aku tak taren karo Werkudara Janaka lawan kembar dhisik. Werkudara, nggih. Piye Dimas, sira wis midhanget aturi Petruk? Miturut Dimas Werkudara piye? Wah, Petruk. Nun. Gegayane bapakmu wibak apik lan becik lan luhur. Mula kandha karo bapakmu yen pancen butuhake pabiya aja saka bapakmu ning bapakmu ndak aturi supaya nawu bondo Jodipati ora bakal wegah. Aku ikhlas lahir batin matur sembah nuwun. Petro apa ingin dawake bapakmu aku sago. Petro apa ingin dikendikake bapakmu aku bakal tumandang karya. Aku sago Petro. Matur sembah nuwun Petro. Apa yang dikarepake bapakmu matur marang Janaka mesti tak wujudi Petro. Watun kasembadan gegayane bapakmu matur sembah nuwun. Lho Gong kaya ngene iki lho. Wong nek pakartine apik tumindake becik balesane ya mesti apik. Berarti sinuwun ndara-ndara Pandhawa iki ora lali karo labuhane bapak ya Tru. Ora. Petro dalem nanging ewuh kaya pangrasaku. Lho sebabe sira ngerti dhewe Koko Prabu Ndarawati rawuh. Nggih. Iki uga bakal nyuwun ngambil pustaka Jamus Lima Sada. Sira Ndarawati rawuh niku ajeng nyuwun ngambil pustaka Jamus Lima Sada. Iya, Petro. Nuwun sewu kagem napa? Ndarawati ketaman pegebluk. Bisane waluya nirmala jati jati temah mulya yen to tinumbalan pustaka Jamus miyang jimat kelima sada. Mula rawing Koko Prabu iki nyuwun ngambil pustaka Jamus Lima Sada kinarya tumbal wadaling negara Petro. Nuwun sewu lho, Den, nuwun sewu. Pustaka Jamus Lima Sada menika panggesanganipun para Pandhawa. Pustaka Jamus Lima Sada menika panggesanganipun para kawula sak negari Ngamarta. Menawi panjenengan Sinuhun Prabu Darmakusuma menika koncatan pustaka Jamus Lima Sada menika nuwun sewu. Menika badhe apes kegiatanipun wong sing ora seneng karo Sinuhun Prabu Darmakusuma, wong sing ora seneng karo para Pandhawa, menika damel cintrakanipun Pandhawa, damel pejahing para Pandhawa. Nuwun sewu. Saniki pustaka Jamus Lima Sada menika namung kinarya tumbal. Sing jeneng dienggo tumbal menika nuwun sewu apik-apike ming dipendhem. Niku ateges pusaka ora bali meneh marang praja Ngamarta. Ning nek panjenengan maringaken dhateng Petro, kula wis matur. Pustaka Jamus Lima Sada mboten pisah kaliyan para Pandhawa amargi ndara-ndara kula Pandhawa diaturi rawuh teng Karang Kadempel tegese pusaka aman.
Tur sedaya menika gumantung dhateng panjenengan. Wong ingkang dados nalindra menika Sinun Prabu Darma Kusuma, panjenengan dados nalindra nggih kula sumanggaaken anggenipun badhe paring purba wasesa. Paring Kisru Ndarawati kula ya kudu nampa upama panjenengan milih dipun beta dening Petruk sareng kaliyan para Pandhawa, Sinun Ndarawati kudune nampa. Kok kula kaya ora percaya ya nek Ndarawati ketamen pegebluk. Kok nuwun sewu. Ngendikane para pinter, ngendikane para sepuh, ngendikane para ulah agama sing jeneng pegebluk tumama wonten sadengah papan menika ateges menika Gusti ingkang peparing mergi papan menika sampun boten saged dipun dandosi ya papane ya menungsane ora gelem manembah, menungsane ora gelem tumindak apik, menungsane tansah tumindak ala, menungsane tansah tumindak angkara. Mila papan menika tumuli dipun paringi pegebluk dening sing gawe jagat merga menika mujudaken ukumane sing gawe urip tumrap papan menika. Negara liyane ora ketaman pegebluk kok negara Ndarawati ketaman pegebluk. Pegebluk ora bakal pilih papan. Leres. Nek sing dadi ratu niku Ratu Lumrah. Nalendra sing ketitisan dewa. Mongko dirising Sang Hyang Bathara Wisnu. Wisnu niku sapa? Wisnu niku anake Bathara Guru. Negara sing ketunggon Bathara Wisnu ketaman pegebluk niku kula nuwun sewu. Niku ora aneh to. Aneh. Merga upama ketaman pegebluk niku ya saora-orane negara Ngastina. Ngastina niku ratune jahat, nayakane jahat, punggawane padha elek. Kawulane ya pakartine sak isoring dlamaan. Niku nek ketaman pegebluk niki wong sing krungu memper. Merga ratune watake angkara. Ning upama Ndarawati niku kondang ketaman pegebluk. Nika sing do teng angkringan nika do mempertanyakan. Lho kok iso padahal sing dadi ratu niku titijing Sang Hyang Bathara Wisnu lho. Mongko kalih nuwun sewu lho sinuwun. Sakmenika kedung jero iso dijajaki ning atine menungsa sapa sing ngerti. Lho nuwun sewu lho. Ketoke runtang-runtung saben dina ning mentala nyilakake, ketoke gulang-gulung saben dina ning mentala nyuduk saka mburi. Mula kudu prayitna sing ati-ati. Ing jeneng menungsa menika kedunungan ina lali salah apes lan mati. Saapik-apike menungsa ana eleke, saelek-eleke menungsa eneng apike. Mula nek jroning sampeyan diapiki, prayitna bab eleke. Petruk. Petruk Andapala. Wonten dawuh sinuwun. Kowe mau muni piye? Kowe mau muni piye? Ing atase kowe menungsa, ing atase kowe iki kawula, ing atase kowe iki batur. Lah kok drangap-drangap pun sampun kersane Kyai Prabu Darma Kusuma. Malah aku ngerti cetha nggonmu matur marang Sang Hyang Prabu Darma Kusuma kowe kias karo Ratu Ndarawati. Gong, ana sing nesu e. Ha piye wani ra we? Piye wani ra we? Ayo iki ratu aku ming kawula. Ora masalah derajat lo pangkat, Tru. Ming gumantung wani apa ora nek cara aku ngono. Kowe kok mikir masalah derajat pangkat to? Derajat pangkat ki aming sandangan to. Kowe karo Sinuwun Baladewa ki di mata Tuhan itu sama. Ora ana bedane ngono. Dadi nek kowe wani, dasarmu bener, ora masalah. Wani apa kowe? Mbok menawa. Mbok menawa dengkulmu, mbok menawa ora. Nuwun sewu Sinuwun. Panjenengan kok duka-duka kali kula. Mesine aku nesu karo kowe. Kowe ora ngerti tata krama, kowe ora ngerti unggah-ungguh, kowe ora ngilo karo derajatmu, kowe mengkere getibal. Kowe suwane negara Ngamarta. Kowe butuh pustaka jamu jimat ki poso ora sang elek-elek karo Kyai Prabu Ndarawati. Padha-padha butuhke sing duwe wewenang Kyai Prabu Darma Kusuma. Arep diparingke Sinun Prabu Ndarawati ya apik, diwenehke kowe ya apik. Lah nggih, niku adile teng riku niku. Terus kula tak takon, sampean kok muring-muring kuwi sampean muring-muring perkara apa? Hah? Wangsulan kowe. Wong muring-muring ki kena nesu ora masalah, ning ana masalahe. Ora waton ngegas. Akhirnya iku nang getaki wong emang digetaki ya, Tru. Ora wedi. Kula tak takon sampean muring-muring perkara apa? Aku tak takon karo kowe. Kyai Prabu Ndarawati ki sapa? Lho. Kyai Prabu Sinun Prabu Ndarawati ya Sinun Prabu Kresna. Lah iya kuwi apa? Lho, titah wong. Kersane pripun? Goblok. Karo aku iki apaku? Lah iki Gong, kuwi sonteke ketoke arep edan kuwi, Tru. Arep edan kuwi, Tru. Kok arep edan ya? Karo adine dhewe kok ndak takon wong liya. Niki rayi panjenengan. Lah kene ngerti, lah nggih ngertos. Lah kok wani ngomongane Kyai Prabu Ndarawati? Lek kula ngomong-ngomong teng pundi? Kowe nguneke Kyai Prabu Ndarawati ki panjalmane mungsuh. Omongan kaya ngeten iku ukarane teng pundi kula tak takon. Ora ana ukarane kula ngarani Sinun Prabu Ndarawati menika panjalmane mungsuh. Kowe matur. Kowe matur. Nggih.
Ya nek iki Yai Prabu Ndrawati tenan. Nek panjalmaning musuh kedung Dresa dijajaki, atine menungso sapa sing ngerti? Kuwi tegese kowe ngunekke yen to Yai Prabu Ndrawati ki panjalmaning mungsuh, kula mboten ndek niat kaya ngoten niku. Ning kula mengelekke Sinum Prabu Darmakusuma kudu eling, kudu awas. Sampun ngantos Sinum Prabu Darmakusuma menika nuwun sewu kejeglong dhateng kelampahan ingkang tumrap panjenenganipun menika mujudaken satunggiling pitulungan ning janjane malah ngrekasake awake dhewe. Ngoten. Kula cubriya karo sampeyan mboten napa-napa. Kula cubriya kali niki mboten napa-napa. Sampeyan cubriya kali kula ora apa-apa. Niku hak sampeyan. Aja dibondo kamardikan ati kula. Ngoten lho. Aku yang ngono kok yo ora entuk. Dume sampeyan ratu kok kula kawula ora entuk cubriya karo ratu entuk mawon. Sing ora entuke sapa? Mikir wae. Rawatane someng wae. Ya terus. Saiki ne Petro. Pripun kula manut karo sampeyan? Kowe saiki tak jaluk bali. Lho, nuwun sewu, kula sowan menika mboten Sinuwun Prabu Baladewa sing kula sowani. Ning kula sowan Sinuwun Prabu Darmakusuma. Mila kula sedawuh perintahing Sinuwun Prabu Darmakusuma kula badhe ngestokaken dawuh ning nuwun sewu bebasanipun sak keranjang koprak pangandika sampeyan mlebu kuping kiwa metu kuping tengen. Nuwun sewu panjenengan mboten duwe wewenang tumrapi negari Ngamarta. Edian. Wah, dalah. Malah wani karo Rata Mandura Prabu Baladewa. Nuwun sewu kula mboten wani. Kowe bali. Bali kowe kandha karo bapakmu. Bapakmu ki wong sekeng, bapakmu ki wong ora duwe, bapakmu wong mlarat, kon ngilo karo cengele. Arep bangun kayangan ki sing goragat cengele bapakmu ki apa piye? Sing muni ngono lho. Prabu Baladewa. Prabu Baladewa. Heeh. Trio, mikir. Nuwun sewu, Mas. Sampeyan omongane kok atos lho. Bagong iki. Heeh. Ngopo dadak diganti kowe? Lho, Petro kesel. Aku sing kudu ganti karo sampean. Sampean ngendika napa? Mang baleni. Lho, kowe malang krek ning ngarepe Baladewa. Kowe ora ngormati karo Baladewa. Kowe ora ngajeni karo Baladewa. Mbok anggap aku ki apa, Pak? Sik, Mas. Ngene ya, wong Jawa ki ana tetembungan, nek kowe kepengin diajeni ngajenono. Nek kowe kepengin dibasani basanono, nek kowe kepengin ditata kramani, kowe tata krama. Ana tetembungan, nek kowe ora gelem dijiwit aja jiwit, nek ora gelem ditabok aja nabok. Sampeyan wis ora ngajeni kok. Dapurme kok tak ajeni, Bapak, Bapak. Kowe mau muni piye? Kowe bali yo. Omong karo bapakmu. Kon ngilo karo gitoke, kon ngilo karo cengele. Bapakmu kok bangun kayangan ki. Bapakmu ki gablek apa? Sing nggo mbayar cengele karo piye? Edian. Muni ngono kuwi. Edian tenan Baladewa, Baladewa. Aku tak takon karo kowe. Ora basa barang. Tuwa aku mbangane kowe. Aku wis dolan-dolan ngepit. Kowe iki urung lair, Bol. Wong lair, Bol. Ati aku ora basa karo kowe ora masalah. Sing tak basani apa? Mekutamu kuwi. Sing tak basani apa? Derajatmu kuwi. Percuma nek kowe ora ngajari karo kawula kaya ngene iki. Sadar ora kowe? Hah? Walah, Baladewa, Baladewa. Barang saiki kowe nganggo mekuta, kowe nganggo bintang nang pundak, kowe nganggo derajat pangkat blas. Kowe ora ngajari wong-wong sing kaya aku ngene iki. Kowe ora kelingan. Uripmu biyen endi? Uripmu nang Widara Kandang. Kowe dititipke karo Demang Sagopa karo bapakmu Prabu Basudewa. Mergo jaman semana war dipateni karo Kangsa. Ah ngerti kaya ngono biyen tak keke Kangsa men modar. Ning tekan semene apa? Kowe tau ngekai aku apa? Mbok sadar. Sadar ora kowe jaman semana kuwi ora nggon aku gong aku goleke wong 40. Kok nyoblos aku kabeh pokoke. Kowe njaluk apa engko tak turuti. Kowe omong sok kene iki dideki toilet. Sok kene iki diaspal. Sadar ora kowe? Bareng kowe dadi sprene aku isih melangkring nang watu sprene. Nang watu sprene. Mula sampeyan iku kudune sadar ora sampeyan ae dhewe. Sampeyan ngunek-unekke kula kewirangan. Kewirangan asli. Saiki arep ngopo? Taunana Windanana. Bagong ora bakal mundur yen to dikon bali. Nah aku rada kami sasaran gedhe cengele terus. Oh iya. Sak kulino nek ngomong iso kan terus gedhe dhewe ora lancar. Oh iya. Auto dina iki nganti sing jenenge akon bali Bagong taunana Windanana. Ora gelem mulih. Ora bakal aku omong karo Bapak Semar. Nek para penjual kepai ora nggawa pustaka Jamus Kelima Sada, ora bakal bali.
Ambo pepalange aja kok wujud menurut cengel aja ndas lho. Nek ndas edan aku ya. Ana widana najan dewa mudhun ning jagat dadi pepalange Bagong rawe-rawe katat. Rawe tarandas malang-malang tak putung. Oh, kowe nantang karo Baladewa. Apa kira-kira wani karo Baladewa? Oke, perkara wani dan ora iki truk. Wani karo ora iki kowe. Nun sewu. Kula sing dadi wakile. Blet iki jajane iki rembukan apa to iki? Iki rembukan kok genti-genten iki piye karepe? Lah karo mungsuhe wong loro kok, Mas. Dadi aku kudu genti-genten. Ngene, pripun? Tak gawe sayembara. Sapa sing cilik gedhe ning sangkul kanthi daning Baladewa? Menang boyong pustaka Jawa Sri Wasada. Muni piye, Tru? Sapa sing cilik gedene iso ngungkuli kadidaning Baladewa menang boyong pustaka Jawa Sri Wasada. Tandingi, Tru. Semangkean. Aja gawe sayembara. Ngoten sayembarane. Yo. Iso nglaki aku boyong pustaka Jawa Sri Wasada. Saniki, yo metu njaba, Mas. Sampeyan aja ngleleng. Kula arep pemimpin kawan metu njaba. Tru. Aku metu njero ya. Oh ya sakaremu aku tak metu njaba. Metu njaba. Ayo. Lho lah kok Bagong malah begogok nang kene. Kula tak takon, nek kula melu metu terus kula nyambut gawe apa wis? Lho, nyambut gawe apa piye? Ah genah to. Petro mungsuh Prabu Baladewa. Terus kula ngopo? Nonton. Mresane isen no. Dikira kula ora melu-melu tanggung jawab. Terus karepmu piye? Ki kira-kira semene iki sapa sing kepengin gelut karo Bagong? Niki lho. Sinuwun Ndarawati, mestine Petro kakang kula, Baladewa kakangne Kresna. Lho, kakang mungsuh kakang, adi mungsuh adi. Wah, geger rame. Wani tenan. Wani cah kendele. Koko Prabu wonten dawuh dipun tantang Bagong. Bagong madhep rene. Wah, sampean dereng nyoba kok medhep nek madhep ukuran ngenten iki. Omong-omongan niku. Ora-ora raine anane waton sero-sero. Kowe nantang aku apa piye? Nek pancen wani tenan ming ngurene. Oke. Wis nek ra tegeli ngene wis ben. Sisar geger. Petro ya mudhar saka tangane Sinun Prabu Baladewa, aku mati saka tanganing Prabu Kresna. Dimakamke ning Taman Makam Pahlawan. Ora gleleng. Temune papane wong neter kadidayan. Wani tenan karo aku sing tak wedeni awakmu. Lakon tiban senjata cakra ora mati aja Duntanata Ndarawati. Kowe iki janjine ora nganggo pusaka, Mas. Iki janjine mung gelut biasa. Ora nganggo pusaka, nganggo pusaka kula emoh, kula wegah. Menang sampeyan. Lah aku senenge nek gelut nganggo pusaka kok. Wah, surat. Jireng getih wedi mati. Wis rasa gelut. Lho. Urung sida kok wis dibatalke meneh. Lah terus karepe piye, Bagong? Nggih pun ngoten mawon kula tak nyuwun mawon nggih sinuwun. Iya sing ati-ati. Ning panjenengan perlu menggalih. Antaraning Semar karo Sinun Ndarawati abot pundi? Pun ngoten mawon. Mang pikir mang penggalih lelabuhane Bapak, mang penggalih napa sing pun ditindakake Bapak. Kali mang penggalih lelabuhane Sinun Ndarawati. Suwe sapa? Lho, nggih? Iya, Bagong, matur sembah nuwun. Parang. Iya. Sing ati-ati aja kaya bocah cilik. Menawi ya sinuwun kula nyuwun pamit, sing ati-ati aja kaya bocah cilik. Ndarawati Dara kula nyuwun pamit. Iya, sing ati-ati aja kaya bocah cilik. Ndara Janawa kula nyuwun pamit. Iya ya Bagong sing ati-ati. Ndara Sedewa kula nyuwun pamit. Iya Bagong sing ati-ati Bagong. Sampun sinuwun mangke ndamel kedelarung-delarung mboten prayogi kedadosanipun, parang kula nyuwun pamit madal pasilan. Iya Bagong. Parang iya. Nek ora nganti kaya ngoten niku wis Petro niku bola-bali wis nang ndi papan anggere ana daya padha daya barengi Petro mesti geger. Dewi ngenane teng pundi? Ngastina ya ngono. Ning Ngastina nggih. Jaman kapan? Jaman takon Ndara Garukaca niku lunga-lungane teng pundi? Wah, tantang-tantangan karo Durna kula ya semelang. Ning untung ya iso dicandhet arang cani wis waton iso waton ming gegaran kendel cok. Iya. Pun nggih? Iya, Bagong sing ati-ati. Pun Den? Iya, sing ati-ati. Lho, pamit nggih, Bos. Iya, sing ati-ati.
Bareng Den. Iya sing ati-ati Bagong, iya sing ati-ati. Lho nika Petro malah pun gawa glugu nika napa mboten nyemelangi? Endi Bagong? Nika. Wah niki nek mboten ndang kula cegat. Sinuwun mandura iso digebuki nganggo glugu ale Petro. Sing ati-ati. Parang nyuwun pamit sinu. Iya Bagong sing ati-ati. Pun nggih Den. Iya. Yo sing ati-ati. Ndara nyuwun pamit. Iya sing ati-ati. Ndara ora nyuwun pamit. Iya sing ati-ati Bang. Wah, nyuwun pamit nyuwun tambah pangestu. Oh senes kok Den. Ya itu dipamiti ora lahir batin to. Kowe pamit kok bola-bali. Amit bola-bali. Kok ora tanggap to iki? Semelangku. Kula niku le semelang kuwatir nek kula mungkur dirasani. Sing ngrasani sapa? Sampeyan niku. Le ngrasani piye? Aduh, Bagong mau kok urung tak kei dik. Enggak ya. Ada. Ayo. Arep guyu, ayo. Sing arep ngrasani iki ya sapa? Wong ora ana wong ngrasani kok. Ora gara lho. Ora. Oh ya wis. Ya pun sekecake ora ndek perasaan. Yayi, kula wonten dawuh. Sak pengeripun Bagong lirang ana kula madal waselan kepareng paduka badhe menapa. Kula mboten ikhlas menawi ponakan Petruk mangke dipun pulasana dening Koko Prabu Mandura. Mila kepareng kula badhe nyandhetang keparengipun Koko Prabu Mandura rumangsa ewuhaya penggalihipun Kakang kepiye Dimas loro-lorone padha abote. Aku percaya marang kabijaksananing barep Kakangku bakal maringake Kresna kuya prayoga. Ayo Pandhawa bareng sowan ning Karang Kadempel kuya apik. Kabeh mung gumantung marang barep Werkudara. Nggih. Nanging saora-orane bola-bali Dimas wis bisa paring pepadang tumrap penggalihipun Kakang. Gandeng iki wanci bedhug. Munggah papan panembah nyembah marang sing gawe urip ana ing wanci bedhug. Sawise kuwi aja medhun saka sanggar pelanggatan nanging ngagungna asmaning Gusti, nyebuta asmane sing gawe kuwasa sarta sing gawe jagat marambah makaping-kaping. Aku percaya Gusti bakal paring kepadang marang barep Kakangku. Dimas kadangipun Kakang ora nyono babar pisan kuwi ingkang wigati lan tumapun Kakang ingkang paling becik. Ing mengkono bubarna kang padha sibo jenengipun Kakang kundur ngedaton. Yo ngestake dawuh. Ketoke kaya mengejak gojek ning kok Sinuwun Mandura kok kaya tenanan karo awake dhewe. Kowe aja nganggep nek Sinuwun Mandura iki gojek. Arep kae pepundhen, arep kae iki bendara ning arang-arang ketemu karo awake dhewe. Tur kae mbelani Sinuwun Darawati ya tenanan. Mula nek Sinuwun Mandura wis sumbar nganake sayembara, wis saguh ngleboni sayembara ya dilakoni, Tru. Ning ana sing aku sajae kaya wedi nglakoni iki, Gong. Kok wedi apa? Sinuwun Mandura nglumpukke anak-anak Pandhawa. Ndara Garukaca, Ndara Antarja, Ndara Antasena. Dikandhani mbok menawa ling ngendikake Dandang dikandhake Kuntul. Kuntul dikandhake Bak Dandang. Tegese lelakon kasunyatan dikandhake ora nyata. Wekasan sing dadi punjering keluputan awake dhewe. Terus anak-anak Pandhawa do ngoyak karo awake dhewe merga wis padha diseni swara karo Sinuwun Mandura. Piye? Jajari nek kaya ngono kuwi. Ngene, Tru, saiki. Nek mitrataku lho. Ya, nek mitrataku saiki ngene wae. Terus piye karepmu? Bangane awake dhewe kalah diajar karo anak-anak Pandhawa sing jeneng cacing kepidak menungsa ngolek kuwi ora ngrasake lara ning butuh males. Ha iya, terus nek kowe arep dikapak-kapake aja gelem mergo awake dhewe madheg ana ing bebener. Benere awake dhewe mbelani bapak. Wong sing arep gendak sikara karo awake dhewe kudu wani. Sing maju anak-anak Pandhawa iki justru kuwi arwane awake dhewe iki dhek ora iso mikir wae piye. Nek kira-kira nyekel karo awake dhewe wani rasa semelang. Oh iya. Iso kowe musuh Ndara-ndara Garukaca, Ndara Antarja, Ndara Sena, kowe perang karo nom-noman Ngamarta menang lho ora gleleng. Ning ketoke kok ora mungkin ya, Gong. Sing ngomong ora mungkin sapa? Wong ki anggere wani budidaya
apapun itu iso terjadi. Ya wis, aku manut karo kowe. Oke. Nek do tekan kene kira-kira arep ngajar karo awake dhewe, krubut loro. Oke, siap. Bekti kula katur nggih, Den. Ya tak tampa pangestu tanpa ngono ya Petruk. Nuni nggih sangat anggen kawula mundi. Ndara Antasena? Ya, Gong. Bekti kula katur nggih, Den. Ya tak tampa. Kok pasuryane ora kaya adate? Ning kok saniki kaya mboten lega, jujur wae aku ora lega rasaku, Tru. Mboten lega rasane mergane aku nampa panjenenganing Prabu Mandura. Yen to kowe wani karo Prabu Mandura, iya. Oh nggih. Lah terus sebabe sampeyan rawuh mriki jalarane napa? Aku diutus karo Mandura. Ken nyekel kowe. Nyekel pripun? Tak bondo, tanganmu tak krincung sikilmu. Tak lebokke pakunjaran. Kula ajeng dilebokke pakunjaran niku lak salah kula napa? Nek kula melakukan penipuan, perjudian, penusukan, niku sampean nyekel kula ora masalah. Ha kula niku ora nglakoni napa-napa arep dirangket. Kowe wani karo Siwa Mandura, ya to, Truk? Ya to, Gong? Kowe wani karo pepunden padha karo kowe nampa keluputan. Kene, ulungno tanganmu tak bondo. Bagong san tak bondo lebokke pakunjaran, ora tak pakani mati ning pakunjaran kowe. Sik, Mas. Masalah kowe nyekel aku monggo, terserah, ora masalah. Kula niki warga sing manut pernatan hukum negara Ngamarta. Kula ora bakal silak. Kula ora bakal endo nek pancen Bagong salah, nek pancen Petruk luput, ora masalah. Nek sampeyan iso nuduhke keluputane teng pundi, kula melanggar pasal pira, niku monggo ajeng manghukum. Nek mengke riyen, wong niku nek ajeng menyelidiki niku kudu nampa pelapurane kedua belah pihak. Ngoten. Sampeyan entuk pelapurane Sinuwun Prabu Mandura, monggo. Ning sampeyan kudu takon karo aku. Janjane lara-larae apa? Piye? Ngono. Ora kok nampa pelapurane kono terus kono dicekel, kene dibingkem ra entuk omong. Adil macam apa itu? Sebabnya kok wani karo Sinuwun Mandura. Nah, ngono iki lagi adil. Sebabnya ngene, Mas. Aku karo Petruk dikongkon bapak. Konsuman ning negara Ngamarta. Apa? Apa to? Apa to wigatine? Ya kowe mung dikongkon supaya mboyong para Pandhawa rawuh ning Karang Kadempel. Sebabe bapak arep bangun kayangan. Dudu papan sing magrong-magrong kaya kayangan dudu. Ning bangun morale para kawula sak negara Ngamarta supaya uripe ana ing kayangan, kebak karukunan lan katentreman. Syaratnya siji. Aku kudu mboyong para Pandhawa. Mboyong para Pandhawa. Sinambi mundi pustaka Jamus Myang Jimat kelima sada. Rawuh Prabu Kresna ya ngendikake nek arep mboyong pustaka Jamus kelima sada dienggo tumbal wadaling negara Ndarawati merga Ndarawati ketaman pegeblok. Aku Subriya. Sinuwun Ndarawati iki Nalendra Titis Wisnu kok negarane ketaman pegeblok. Itu hal yang mustahil. Kula curiga. Ya nek Sinuwun Ndarawati niku kenan, nek palsu, nek mung arep gawe mboyong pustaka Jamus lima sada napa mboten kapitunan. Wah, kula matur ngoten niku Prabu Baladewa panos maning jalanan. Petruk, Bagong. Kere ketibal 17. Wong elek nyolong mripat, mung batur kok wani karo Nata Ndarawati. Bareng tekan ngendone Sinuwun Prabu Baladewa paring pangandikan. Kowe bali ya, Gong. Omong karo bapakmu. Bapakmu ki wong sekeng, bapakmu ki wong melarat, Semar ki wong ora duwe bangun kayangan. Sing nggo bayar cengele bapakmu kuwi. Ha iki wis mlebi apa jenenge unggah wis nglanggar tata krama nganggar unggah-ungguh. Sane ngene, Mas. Perasamu sebagai anak, yo. Nek bapakmu DC piye? Aku nesu. Wong mau tak ajar mergo ngino karo bapakku. Padha aku. Aku ngene iki mbelani bapakku to. Bener sapa saiki petungan? Ujebul lelakone ngono kuwi to. Heeh. Aku ora gawe-gawe aku. Sumpah wis to. Prabu Baladewa terus sapa sing cilik gedene sangkule ati duwe kula. Menang boyong pustaka Jamus lima sada. Mula niku sampeyan iso metung, sampeyan iso mikir. Ngoten. Pripun kok iso kedadian kaya ngene iki? Sampeyan arep belani sapa? Sampeyan arep belani Prabu Baladewa? Ora masalah, ora masalah. Sampeyan mungsuh karo kula. Jajal ye. Buktake wong Depok kene. Antasena karo Bagong menang sapa? Nek menang sampean,
Piyai Swinakae wis nglumrahke. Lumrah Antasena Satriya. Ning nek menang kula sampeyan isin selawase. Dadi critane ngono to. Heeh, aku wis omong. Kuwi ladalah. Ora ladalah iki serius. Piye terus piye? Ayo golek got sing jembar. Rupa wani jembar wani, padangane wani, petengane apa meneh? Wah, nek ngono nek aku ngewangi Siwa Mandura, salah aku, Gong. Aku itu tergantung pikiranmu. Truk, ngati-hati lho, Truk, aku dibanting tiraka lho. Ora, Ndara Antasena wis eling kok, Gong. Eling piye maksude? Eling ngrangkul kowe nek dhek salah. Iki ketoke sikile kok mlebu-mlebu nang ndi nang tengah-tengah sikilku kok banting. Kok gak dengkul nggon aku. Ngapura ya, Gong. Mboten napa-napa. Ya wis nek ngono aku salah. Terus pripun iki? Kowe tak ewangi aja kuwatir. Lha ewangi pripun? Aku tak ngewangi karo kowe entuk ya, Gong. Entuk yakin entuk. Engko aja kuwatir. Aku tak manjing ning awakmu. Manjing iki? Iya. Nane, tenan. Serius. Wis go. Nek kowe tak njingi, kowe diantem ora ngrasake lara, dipateni ra iso mati. Wah, gleleng iki wis rasa sedya power bank iki. Ha iya. Kowe ngampet ambegan. Nun, ngampet ambegan. Aku metu sarana sukma, mlebu sarana sukma. Nek wis tak njingi, kowe iso ambles bumi, kowe iso dikapak-kapake ora apa-apa, kowe iso mabur yen perlu. Ya tak mlebu. Lho nyerotok bang kae. Lho kok ora to? Ha wis mlebu kok. Aku ya gumun kok Ndara Antasena kok ilang lap. Terus ming ana bayangan mlebu ning awakmu slop ngono. Sampeyan teng pundi, Den? Ning awakmu. Enane? Iya. Lho kok sedeng ya? Sedeng wae. Terus niki kekuatane kowe arep ambles bumi, ambles bumi. Carane ngawet ambegan. Bumi pandengen terus engko sirahmu tok jebleske bumi engko rak bablas. Iki ngapusi ora iki. Nek bumi tak pandeng, sirahmu jebleske menyonyo sampean tak ajar lho. Ora, tenan. Niat ingsun ambles bumi. Niat ingsun ambles bumi. Wis tibakno. Bajigur iki. Iki piye ta iki? Ngene-ngene, tak nahi jopone. Samane pripun? Dirokno. Kala kula kintir kali, kula saya. Kelas kali sik. Kala kula kelas kali, kula kulang kali, kilen kula kilen kintir kali, kula kilen-kilen. Coba. Gus, apa? Nek Petruk ya saged. Waton Petruk apal mantrami ya iso. Kala kula kelas kali, kula kulak kali kilen pasan kintir kali, kula kilen-kilen. Waduh. Mantra, Gong. Kala kula kintir kali. Kala kula kulak kaca. Wah. Pokoke iki gleneng iki. Heeh. Ndara kaca arep tak wedeni awar ambles bumi. Ya. Aku ya arep ambles bumi untuk mantram saka Ndara Antasena. Heeh. Wah, tekane takoni wae, Truk. Ndara Gatotkaca. Iya, Bagong. Ndara Gatotkaca, iya, Petruk. Kok mandhap saking Dirgantara mboten menehi sasmita. Mak jeluk. Kaget aku. Kula. Bagong. Nun. Petruk kon maju. Wonten dawuh, Den. Petruk. Nun. Kowe tak takoni jujur. Nggih. Kowe wani karo Siwa Mandura. Nggih. Lek pancen bener tegese kabeh sing dikendikake Siwa Mandura mau kabeh nyata. Pancen nyata, kula wantun Sin Prabu Mandura, malah kula wantun mlebeti sayembaranipun Siwun Prabu Mandura. Tekan kene aku bakal mbuntut tanganmu ngrincung sikilmu. Mapano. Yen perlu kowe bangga kepancat pundhamu tak gembul ndasmu. Ora sudi aku duwe abdi kaya Petruk nambrangi karo Gatotkaca. Aku isin duwe ati karo kowe. Nuwun sewu, Den. Nek perkara kula ajeng mampejahi mboten napa-napa, mboten napa-napa. Ning nek pancen kula salah, nek pancen kula kleru. Ning nek kula mboten salah, kula mboten kula arep dipateni niku terus Petruk niku menungso kok dipadake kewan. Kewan niku ora kleru ora salah, dipateni menggo pemarem matine para menungso-menungso niku. Nek Petruk niku menungso ya, Den.
Sampeyan kudune iso menggali. Apa to sebabe kok Petruk wani karo Sun Prabu Mandura? Petruk niku sajake dadi abdi ora tau wani karo sapa-sapa wae. Ning tembung sampeyan iki wau mboten wonten tembung katresnan. Niku tembunge wong sengit, niku tembunge wong ora seneng, niku tembunge wong kasar. Petruk mapan pancen gembol ndasmu. Kok ngono ta kowe? Kok dadi sampean ora keli kejawab sampean iku lho omong. Kon mbahmu sapa? Mbahmu niku Satnalendra Duk-deng Samaladeng. Ora ana wong sak jagat iki sing wani karo Prabu Pandhu mboten wonten. Mula ngestina biyen tentrem. Mergo ora wani karo mbahmu. Nek nganti kula mati, soma kula munggah teng swarga ketemu Ndara Pandhu. Petruk, kok wis mati? Kula yo matur nggih, mateni sapa? Sing mateni putu sampeyan Ndara Gatotkaca. Gatotkaca ki anake sapa? Gatotkaca ki anake Om Werkudara. Lho lah kok dadi mateni kowe? Nggih sinuwun, iblis lalat. Putu ora iso diwulang. Minggir aku tak medhon tak ketemu karo Gatotkaca. Sampeyan ketemu karo mbahmu. Putune karo matra ndas kula. Enggak. Niki dipontol gampang mau wis tuwa kok, Den. Nek kali sampean dunek-uneke wong tuwa sampean Pandhawa kabeh, kula ora tanggung, Dara. Dingonane kok mabur wedi. Kula kelas kali kula. Diapur. Gong, non. Ora sah nganu, ora sah diapalke. Terus pokoke kowe arep ambles bumi kari batin tok. Oh, nggih. Piye, Tru? Sukses. Terus kaca tak apake? Tak tangisi. Kowe kok iso nangis? Monggo kowe ora tau nangis lho, Tru. Anakmu mlebu rumah sakit kowe nanggap dangdut tok. Niki makane sik maju Ndara Antarja gelut nggih. Yo. Njajal kula sing kang Supan adine musuh kakange menang sapa? Yo. Saya kene wong Sareja kene. Arep nyekel Petruk tandinge iki. Anake Ndara Gatotkaca sing mangka papat. Aku ya iso nyembur. Aku ya iso ambles bumi. Mungsuhku aku.